وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا. اللهم هداية للصواب آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي رواية lan ing dalem wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem siji riwayat wa sataftariku ummati utawi hadis wa sataftariku ummati lan bakal kapecah wa sataftariku lan bakal dadi kapecah ummati sapa umat ingsun Kanjeng Nabi ala salasin wa sabuina ing atase 73 ala salasin wa sabuina ing atase 73 firqatan apane kelompoke utawa golongane an-najiyatu utawi kang selamat an-najiyatu utawi kang selamat minhum sangking 73 golongan an-najiyatu utawi kang selamat minhum sangking 73 golongan wahidatun iku sak golongan wahidatun iku sak golongan maknane selamat niku langsung dan swargane Allah Subhanahu wa ta'ala ora mampir-mampir dhisik. Qalu matur sapa para sahabat qalu matur sapa para sahabat waman al-wahidah wamanil wahidatu waman lan iku sapa al-wahidatu utawi golongan sing siji niku jeneng Nabi waman lan iku sapa al-wahidatu utawi golongan siji sing slamet niku jeneng Nabi qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ahlus sunnah yaiku ahlus sunnah yaiku wong sing nderekno tindak lampahe Kanjeng Nabi. Ahlus sunnah yaiku wong sing nderekno tindak lampahe Kanjeng Nabi lan para sahabat. Qalu padha matur sapa para sahabat waman ahlus sunnah waman lan iku sapa hum yoman waman lan iku sapa hum yoman waman lan iku sapa hum yoman ahlus sunnati utawi kang aran ahlus sunnah qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ma yaiku perkara ana kang utawi ingsun Kanjeng Nabi alaihi iku tetep ing atase man wa ashabi lan pira-pira sahabate ingsun. Maksudnya ashabi niki menurut sebagian riwayat maknane khulafaur Rasyidin ya sing dijelaskan dening Syaikhul Qadir Al-Jilani kitab Al-Bunyah ya. Rawang riwayatake ing hadis At-Tirmidzi sapa Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wan Nasa'i lan Imam An-Nasa'i. Jadi riwayat sing jelasno tentang ahlus sunnah wal jamaah
sing disebutno bilih Ahlus Sunnah wal Jamaah niku kelompok sangka umat Kanjeng Nabi sing selamat bing cinten akhirat niku kathah boten namung satu riwayat tok, tapi riwayatnya banyak. Dan di antara beberapa riwayat itu menggunakan bahasa yang beda-beda penyebutan. Enten sing disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, enten sing disebut Ahlus Sunnah. Tapi inti maknane Ahlus Sunnah utawi Ahlus Sunnah wal Jamaah niku ma'ana alaihi wa ashabi, yaiku kelompok utawa golongan saka umat Kanjeng Nabi sing nderekno ajaran Kanjeng Nabi lan nderekno tindak lampahe para sahabat. Jadi dalam menjalankan syariat Islam lebih luas, dalam arti tidak hanya terbatas dari riwayat-riwayat yang hanya bersumber kepada Rasulullah, tapi juga menggunakan asar-asar dari para sahabat. Akhbaro awe habar an-nabi saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sataftariku bakal dadi kapecah ummati saka umate ingsun ala salasin ing atase wasabeina ing atase 73 firqatan apane kelompoke. An-najiyatu utawi kang selamat minha saking 73 wahidatun iku ana siji. Ngeten iki maknane nggih. Bagaimanapun di antara 73 macem-macem sangka kelompok umat Kanjeng Nabi niki tetep masuk kategori umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tetap dianggap umat Kanjeng Nabi. Maknane tetap dihukumi Islam. Ora diarani ora termasuk wong Islam. Iki sing kudu difahami. Makane Ahlus Sunnah wal Jamaah niku boten enten ceritane kok terus ngafir-ngafirno wong niku boten. Walaupun berbeda faham, walaupun berbeda dalam beberapa masalah, tidak akan mengkafirkan atau menghukumi orang lain, kelompok lain keluar dari agama Islam. Niku ciri khas sangka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beda itu merupakan satu hal yang memang menjadi sunnatullah. Beda niku perkara sing wis memang gawan bayi. Manungsa niku diciptakan Allah berbeda-beda. Tidak hanya dari sisi khalqiyah, tapi juga dari sisi etikot. Makanya tidak boleh memaksakan satu etikot atas orang lain. Sing saged namung kita masing-masing berusaha golek apa sing kudu diiktikati semendekat mungkin dengan perkara sing bener. Ya, jadi kita niku berusaha untuk meyakini sesuatu, mengiktikati sesuatu yang kita anggap paling mendekati benar. Kebenaran sejati niku sing gadah namung Allah, sing ngertos namung Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya berusaha untuk menjalani, meyakini, melakukan sesuatu sesuai dengan riwayat-riwayat yang kita terima. Selama riwayat-riwayat tersebut menjelaskan bahwa apa yang kita yakini dan kita lakukan itu sesuatu yang benar dengan sanad yang secara metodologi itu merupakan sanad yang bisa dipertanggungjawabkan,
maka itu yang harus kita pertahankan sampai akhir hayat. Kados sing pun diulangke guru-guru kita ngetekoti bilih Allah Subhanahu wa ta'ala niku zat ingkang maha kuwasa. Kekuasaane Allah boten terbatas sama sekali. Termasuk Allah nyiptakake napa ingkang dipun perbuat saking makhluk. Terus napa ingkang dipun perbuat dening makhluk niku nggih ciptaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Makhluk boten saged nyiptakake perbuatane dhewe. Niku termasuk di antara akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab ana kelompok iku duwe etekad nek menungso iso gawe perbuatane dhewe. Menungso iku iso gawe perbuatane dhewe di luar sangka kekuasaane Gusti Allah. Kan bahaya nek duwe etekad sing ngoten niku. Lali nek Allah niku berperan dalam setiap peristiwa yang terjadi di alam semesta. Ana kelompok sing duwe etekad ngene iku. Piye-piye lah ngono iku tetep ijeh termasuk umat Kanjeng Nabi. Masuk dalam 73 golongan sing disebut wonten hadis-hadis niki wau. Nggih. Mane nek menghadapi perbedaan di antara kelompok niku kita kudu eling piye-piye lah tetep selama ijeh ngakoni Allah sebagai pangerane, selama ijeh salat madhep kiblat, selama ijeh nglakoni kewajiban poso Ramadan, ijeh ngakoni kewajiban haji ten Mekah, ijeh ngakoni kewajiban zakat, zakat fitrah dan zakat-zakat yang diwajibkan, maka tetap ijeh masuk umat Kanjeng Nabi. Kalaupun ada perbedaan itu memang hal yang wis disabda, wis disabda dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Wal bakun dadi kepenak menghadapi perbedaan itu kepenak. Akan menjelek-jelekkan orang lain karena fokusnya kepada diri sendiri. Ngoten. Sing penting aku ki wis sepira nglakoni apa sing diajarno Kanjeng Nabi, ora usah ngurusi wong liya sing mungkin ijeh beda karo awake dhewe. Ngoten. Wal bakuna utawi liyane. Wal bakuna utawi liyane halka iku cilaka kabeh. Kila den ucapake wamanin najiyatu wamanan iku sapa najiyatu utawi kelompok sing selamat. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ahlus sunnah yaiku ahlus sunnah wal jamaah yaiku ahlus sunnah wal jamaah. Wong-wong sing nderekno Kanjeng Nabi lan nderekno para sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila den ucapake waman ahlus sunnah wal jamaah. Waman lan iku sapa ahlus sunnah wal jamaah utawi kang aran ahlus sunnah wal jamaah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ma ya iku perkara ana kang utawi ingsun alaihi iku tetep ing atase ma wa ashabi lan pira-pira sahabate ingsun. Maknane khulafaur rasyidin. Gene kok ashabi niki dimaknani khulafaur rasyidin sebab masa khulafaur rasyidin niku masa sing entuk jaminan saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al khilafatu ba'di salasuna aman. Kepemimpinan sing isih ideal, sing isih menjalankan secara ideal
cara pemerintahan sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah masa kepemimpinan 30 tahun setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Itu adalah masa kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Itu nek dihitung dalam kurun waktu 30 tahun. Nek genepane pas 30 iku nglebokno Sayyidina Hasan sithik ngoten nggih. Jadi hitungan 30 iku nek cara dihitung menurut sejarah niku Sayyidina Hasan masuk di antara 30 tahun jeda waktu ba'da wafate Kanjeng Nabi sing didhawuhna dening Rasulullah kepemimpinan yang masih dian sebagaimana cara memimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah istilah Ahlussunnah wal Jamaah niku dimulai kapan? Istilah Ahlussunnah wal Jamaah niku nek menurut keterangan-keterangan para ulama masyhur itu ada di masa Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Kita mungkin sering didengar ya. Masyhurnya itu di zamane Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Lahir tahun 260 Hijriah, wafat 324 Hijriah. Masyhurnya niku ten masa niku. Tapi kalau dirunut secara ilmiah, sebenarnya istilah Ahlussunnah wal Jamaah itu sudah ada semenjak sahabat Ibnu Abbas. Ya, Ibnu Abbas niku mpun nate nafsiri ayat-ayate Allah yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ayat niku nggih yauma tabyaddu wujuh niku Ibnu Abbas nafsiri ayat niku dengan menggunakan bahasa hum Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi Ibnu Abbas sahabat Kanjeng Nabi niku sudah pernah menafsiri ayat Al-Qur'an yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh dengan istilah Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi kemudian di kurun waktu lebih masyhur istilah tersebut di zamannya Abdul Hasan Al-Asy'ari. Kenapa kok masyhur di zamannya Abdul Hasan Al-Asy'ari? Karena di zaman itu banyak sekali akidah-akidah perkhilafan, perbedaan yang sudah menyasar di usuluddin. Jadi riyen niku perbedaan di kalangan para sahabat. Jadi perbedaan itu sudah muncul semenjak wafatnya Rasulullah. Ketika Nabi wafat, saderenge Kanjeng Nabi dikuburke. Nabi niku wafat kan boten langsung dimakamke. Ada jeda beberapa waktu. Ketika Nabi wafat, niku sahabat berdebat. Kanjeng Nabi niku wafat, apa kaya Nabi Isa? Wafat napa diunggahno kaya dene Nabi Isa. Rame niku sahabat berdebat di antara para sahabat tentang wafatnya Rasulullah. Sing iso nyelesekno perdebatan antara sahabat niku Sayyidina Abu Bakar. Masyhur niku beliau dawuh nek awakmu nyembah Muhammad wis wafat. Tapi nek awakmu nyembah pangerane Muhammad iku hayyun maha hidup. Ketika Nabi dipun makomke, ketika selesai perdebatan tentang wafatnya Rasulullah, Nabi dimakomke, ba'da dimakomke ada perkhilafan perdebatan lagi terkait siapa yang memimpin setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perdebatan niki semasa Kanjeng Nabi gesang niku mboten enten. Jadi ketika Nabi tesih gesang, sahabat niku ora ana khilaf, ora ana perdebatan. Sebab ketika ada khilaf langsung semua Kanjeng Nabi takok. Kanjeng Nabi ana masalah ngeten niki pripun? Langsung diputusi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi wafat, wau badha dipun makomke, khilaf meneh sahabat niku.
iki sing mimpin sapa, sing mimpin setelah Rasulullah sapa. Kemudian yang bisa menyelesaikan pun Sayyidina Abu Bakar sampai beliau terpilih kembali menjadi penerus Rasulullah, sampai beliau terpilih menjadi penerus baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di zaman Sayyidina Umar perbedaan itu masih dalam furu'iyah, tidak menyasar di akidah. Jadi perkhilafan sahabat terkait akidah itu baru dimulai di pertengahan kekhalifahan Sayyidina Utsman. Zamannya Abu Bakar, zamannya Sayyidina Umar, khilafah sahabat niku hanya di furu'iyah, tidak di akidah. Masuk khalifah Sayyidina Utsman sampai pertengahan itu mulai muncul ada perbedaan-perbedaan, pendapat-pendapat sing macam-macam, ya. Sampai akhirnya di zaman Sayyidina Ali muncullah kelompok-kelompok sing ekstrim, muncul Syiah, ya. Syiah niku sing mati-matian bela Sayyidina Ali sampai berlebihan. Juga muncul kelompok Khawarij sing geting dateng Kanjeng Nabi, ya sing geting dateng Sayyidina Ali. Jadi kelompok yang ekstrim kanan dan ekstrim kiri itu mulai muncul di zaman pertengahan Khalifah Sayyidina Utsman. Terus muncul sampai puncaknya itu di zaman sekitar tahun 100 Hijriah. 100 Hijriah sampai muncul terus. Dan di zaman-zaman itu mulai ada fitnah-fitnah yang aneh-aneh. Sampai pada zaman Syekh Abdul Hasan Al-Ash, keterangan penjelas yang menjadi benteng akidah-akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang dijelaskan para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Ciri khas dari Ahlussunnah wal Jamaah niki adalah sanad keilmuannya adalah sambung. Jadi gurunya jelas. Sebenarnya Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari niku bareng karo Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Syekh Abu Mansur Al-Maturidi niku lahire luwih dhisik, wafate luwih dhisik. Jadi sebenarnya itu lebih dahulu Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Lahire luwih dhisik tapi wafate luwih dhisik. Syekh Abu Mansur Al-Maturidi niku madzhabe Hanafi. Madzhab Hanafi niku sing akeh dari India niku. Iku madzhab Hanafi kuatah niku. Dan kalau urut antara Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi, ketemu sanate niku ten Imam Hanafi. Sebenarnya memang seperti itu. Ketemu tuke niku tekan Imam Hanafi. Jadi Imam Hanafi niku gadah murid jenenge Syekh Muhammad Asy-Syaibani. Syekh Muhammad Asy-Syaibani niku duwe murid jenenge loro. Duwe murid loro. Sebenarnya bukan dua, tapi ini jalur sanad saka Syekh Abu Mansur karo Syekh Abdul Hasan. Syekh Muhammad Asy-Syaibani murid Imam Hanafi, duwe murid iku jenenge Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i duwe murid jenenge Syekh Ismail bin Yahya Al-Muzani, duwe murid jenenge Syekh Zakaria bin Yahya As-Saji, duwe murid jenenge Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Iku sanad sangka Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari sampai Imam Syafi'i sampai Imam Abu Hanifah. Lah Syekh Abu Mansur Al-Maturidi niku sanate Abu Hanifah atau Imam Hanafi duwe murid jenenge Syekh Muhammad Asy-Syaibani. Syekh Muhammad Asy-Syaibani duwe murid jenenge Syekh Musa bin Sulaiman Al-Juzajani, duwe murid jenenge Syekh Abu Bakar bin Ishaq Al-Juzajani, duwe murid jenenge Syekh Ahmad bin Al-Abbas Al-Iyadi, duwe murid jenenge Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Ini lho, ciri khas alus jelas, muridnya jelas, sanadnya jelas, sambungannya juga jelas. Imam Abu Hanifah nek ditarik munggah iku ya tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hanifah Imam Hanafi niku duwe gurune kathah. Di
antara guru yang masyhur niku Syekh Hamad ibn Sulaiman. Beliau ngaji datang Syekh Hamad ibn Sulaiman itu selama 18 tahun. Imam Hanafi niku. Di antara guru senese nggih Syekh Atha ibn Robah, Imam Nafi' sing masyhur niku mantan budake Ibnu Umar, ana Imam Qatadah. Saking Imam Hamad bin Sulaiman niki duwe guru jenenge Syekh Ibrahim An-Nakhai. Duwe guru padha karo nek Imam Asy-Syafi'i ya. Jadi Syekh Hamad ibn Sulaiman iku murite Syekh Ibrahim An-Nakhai, juga termasuk murite Imam Asy-Syafi'i. Imam Ibrahim An-Nakhai niku murite Imam Al-Qadhi, ya murite Al-Qamah ibn Qais, murite Abdullah ibn Mas'ud sahabate Kanjeng Nabi, ya dadi murite Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ibnu Abdullah ibn Mas'ud dan Sayyidina Ali iku sambung dadi murite Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Ahlussunnah wal Jamaah iku sanate jelas, gurune jelas. Iki gurune iki sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sanad keilmuan dari Ahlussunnah wal Jamaah yang dibawa oleh Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari sing kita dherekake sampai saat niki. Di antara akidah-akidah Ahlussunnah yang dibawa oleh Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari adalah bahwa Allah niku zat sing boten mirip kalian makhluk. Nah, ada sebagian kelompok sing ngarani Gusti Allah duwe tangan. Tangan itu niki kan alhamdulillah sirah dan sebagainya. Mujassimah ini mendapat Mu'tazilah, menungso iso gawe perbuatane dhewe. Jadi aku iso ngene sebab aku dudu Gusti Allah. Ajaran sangka Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari yang menyampaikan dari gurunya Syekh Zakaria bin Yahya As-Saji, sangka gurune Syekh Ismail bin Yahya Al-Muzani, sangka gurune Imam Asy-Syafi'i, sangka gurune Muhammad Asy-Syaibani, sangka gurune Imam Hanafi, sangka gurune Syekh Hamad ibn Sulaiman, sangka gurune Syekh Ibrahim An-Nakhai, sangka gurune Imam Al-Qadhi, sangka gurune sahabat Abdullah ibn Mas'ud, sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah niku boten kados makhluk, kira boten niku Gusti Allah boten kados makhluk. Kabeh perbuatane makhluk niku boten lepas saka qadha qadare Gusti Allah. Menungso namung saged berusaha, nggih. Ketetepane Allah ana sing iso dirubah, diarani qadha mu'allaq. Ana sing ora iso berubah, diarani mubrom. Gitu. Nah kita niku bisa berubah. Qadha sing kita donga-donga niku. Sing sakjane wis tulisane engko ana 3, tapi sebab gelem donga, nggih, engko dadine kepleset. Gitu ta? Asale 3 malah kepleset. Sing asale tulisane kok ketabrak malah keserempet. Ngoten niku lho. Niku saged dirubah kanthi doa. Jenenge qadha mu'allaq. Tapi nek sing mubrom mboten saged. Engko kepleset donga kaya apa ya tetep kepleset. Makanya nek kita nderekno akidah niki, kabeh niku mboten lepas saking qadha qadare Gusti Allah. Engko kepenak urip niku. Entuk musibah ya dibalekno Gusti Allah. Entuk nikmat ya dibalekno Gusti Allah. Nek entuk musibah musibah saka Allah. Ujian itu tes-tesan. Tes-tesan itu apa munggah derajat. Cah sekolah nek arep munggah kan lewat semesteran gitu. Nah ngono ngoten niku lho. Iki berarti ujian saka Allah, apa diunggahno derajate. Gene kok diunggahno derajate, apa dikeki nikmat sing luwih gede kan ngoten. Sebab nek ora diuji, engko jangan-jangan nek dikeki nikmat sing luwih gede ora kuat, ngoten maksudnya. Contohnya, cah kelas 1 arep dikeki pelajaran kelas 2. Lewat ujian cek kan itu.
Nek lolos lagi munggah kelas loro, nek ora lolos tetep kelas siji. Manusa ya boten niku. Nek arep dikei nikmat sing luwih dhuwur, luwih gedhe, dites ujian dhisik lewat musibah. Sebab musibah iki kok kanggo ngerti ndek kuat apa ora dikei pelajaran kelas loro. Engko ya ngono, nek arep dikei pelajaran kelas 3 diuji dhisik. Nek lolos ujian kelas loro, lagi munggah kelas 3 dikei pelajaran kelas 3. Ngoten, nek ten sekolah kan ngoten. Ujian datang menungso nggih ngoten. Dadi nek gelem ngoten niku entuk musibah, hal sing ora ngenakno awake dhewe, nek iki dibalekno dhateng Allah, niku mesti dadine sabar. Kira wong nek kapan sabar, uripe mesti kepenak. Nek kapan kepenak niku maknane nggih, kepenak niku balike mati. Makanya sepiro wong iku sabar no kalam donya iku dadi ukuran sepiro kuwate imane dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kathah riwayat hadis-hadis sing jelasno al iman as-sabru wal yang lain. Ini katanya. Iman adalah sabar dan nopo ngoten kathah. Jadi sabar itu merupakan satu tanda keimanan seseorang. Sepiro sabare nopo musibah, sepiro sabare menghadapi ujian saking Allah, maka itu adalah ujian keimanan. Nek dikei musibah kok wonge sabar berarti imane kuat. Nek imane kuat iku tandane kuat untuk nikmat sing luwih gedhe saka Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku nek kapan kabeh dibalekno dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab ngeten, nek wong iku kok duwe keyakinan, duwe iktikad menungso gawe perbuatane dhewe, niku bahaya. Bahayane napa? Mesti wedi, gitu. Zakat, napa zakat kangelan-kangelan dhewe kok ngoten niku repot kadang. Gitu. Dhek rumangsa bondo sing dimiliki iku hasil usahane dhewe. Dhek lali nek rezeki iku saka Gusti Allah. Nah dia rumangsa aku untuk semene sebab hasil usahaku. Lapo tak kekekno wong kangelanku dhewe. Niku nek kapan duwe ekor hasil kerja atas usaha sendiri. Tapi nek Ahlussunnah wal Jamaah mboten ngoten. Dhek usaha itu sebagai kewajiban. Kerja niku kewajiban. Aku kerja, iya kerja iki kewajiban. Aku usaha, iya usaha iki kewajiban. Dene kau usahaku menghasilkan banyak, alhamdulillah usahaku diijabah dening Gusti Allah. Tapi iki sangka Allah ora sebab usahaku. Sebab banyak usaha yang secara hitungan manajemen itu berhasil, tapi ternyata tidak berhasil. Tapi usaha sing ketoke hanya biasa malah menghasilkan lebih cara hitungan ilmu ekonomi. Memang harusnya hitungannya seperti itu. Abeku Allah, kita hanya berusaha sebagai bentuk kewajiban. Nek orang ngelakoni kewajiban kok kepengen hasil kan logikanya boten masuk ya. Nek ngoten berarti ngeten rezeki wis ana sing jatah. Niku bahaya kadang nggih sami. Nggih. Ahlussunnah wal Jamaah niku di tengah-tengah. Nggih. Tawassut, dia itu tawassut. Tidak ekstrim ke kanan, tidak ekstrim ke kiri. Yo usahane mempeng, yo tawakale temenanan. Niku Ahlussunnah wal Jamaah. Kerjane temenanan. Kata nggih, kerjane temenanan, ora glek-glek ora. Kerjane temenanan, tawakale temenanan. Niku Ahlussunnah wal Jamaah. Tawakale temenanan, ora kerja niku dudu Ahlussunnah. Utawa kerja tok tanpa tawakal iku ya dudu Ahlussunnah wal Jamaah. Bahaya kan itu. Kerja rino wengi rumangsane hasil usahane dhewe lali nek iku saka Allah Subhanahu wa taala. Jariah dadine. Semoga ora gelem kerja tapi mau tawakal, tenang. Wong sing jatah rezeki gak akan tertukar. Ora ngono, nek aku usaha tak duwe, nggih. Rezeki ku ana sing kudu digoleki. Niku wonten, nggih. Sayyidina Ali niku nate dawuh. Tapi nek cara syariat boten kados ngoten. Syariat iku nderekno sing duwe syariat sapa? Gusti Allah kan ngoten kira. Asy-syari' wallah. Sing gawe syariat Gusti Allah.
sing gawe undang-undang iku Gusti Allah. Kita kantun nderekno sing damel undang ra ngoten nggih. Ngoten syariat ya ngoten. Nggih. Wa ashabi lan pira-pira sahabate ingsun nggih. Rawang riwayatake hadis Ibnu Majah saka Imam Ibnu Majah. Makanya syarat itu didasarkan atas riwayat. Iki cara hukume ngene sangka kitab iki. Ora oleh ngarep nek cara aku ora oleh iku niku mboten asal. Itu bukan syariat Islam. Itu pun nanti ada dalam madhab. Kita niku wajib bermadhab. Kita itu wajib bermadhab, wajib mengikuti salah satu dari 4 madhab fikih. Nek boten Syafi'i nggih Hanafi, nek boten Hanafi nggih Maliki, nek boten Maliki nggih Hambali. Tidak boleh mencampur adukan madhab jenenge talfek niku boten asal. Contone ngaten. Ana wong salat, nggih, salate cara Imam Syafi'i. Ngoten niku batalno salate ya kudu nganut cara batalno Imam Syafi'i. Oleh salat cara Imam Syafi'i batalno cara imam liyane Imam Syafi'i niku jenenge talfek, mencampur adukan madhab. Wudune cara Imam Syafi'i kita, tapi batale nganut Imam Hanafi niku mboten asal. Tiang haji. Wong haji niku kan mesti kan senggolan kali tiang SD sing sedaki. Niku nek gunakno madzhab Syafi'i murni raksa wudune. Kita carane piye? Engko nek nduk Mekah wudune cara Imam Hanafi, batalane cara Imam Hanafi. Aja wudu cara Imam Syafi'i, batalane cara Imam Hanafi. Niku mboten asal jenenge talfek. Nah, mungkin diajarke cara-cara wudu di masing-masing madzhab terkait masalah itu. Rawang riwayatake hadis Ibnu Majah saka Imam Ibnu Majah. Al jama'atu utawi kang aran jamaah al muwafiquna iku wong kang padha nyocoki kabeh li jama'ati sahabati maring jama'ah para sahabat. Aija'ala tegese ndadekake sapa wong hu ing ma ing ajaran iku muwafiqon hale sing menyesuaikan. Jadi wong iku menyesuaikan dengan jamaah para sahabat. Contoh kados ing apa ini tarawih gitu. Ijma' sahabat di zaman Sayyidina Umar salat tarawih dilakukan 20 rakaat, witire 3 rakaat. Ngoten nggih. Witir niku asline memang dilakukan untuk penutup salat malam. Witir asline niku. Jadi witir niku penutup salat malam. Tapi nek kita saged nglakoni witir ten awal waktu bareng karo salat ramean sampai kita tapi maaf semoga dibangun lingkungan masyarakat teramai ijin guyub sing asalis sing nomor 3. Jadi memang sengaja untuk mencocoki para sahabat. Aija'alahu muwafiqon. Memang sengaja untuk nyocoki sahabat. Caranya piye? Ya maca sejarah sahabat, nggih. Sejarah sahabat kita baca. Ilmu-ilmu fikih terkait hukum juga kita baca. Nek dereng saged maos takok dateng sing
sing ngertos. Ngoten carane kepenak. Terus nek masalah hukum mboten angsal ngarang piyambak. Hukum itu ada aturan yang harus diikuti. Iki hukumnya ngene, tata carane ngene. Itu harus ada sumber. Kayak mau lho. Ana sanad gurune, ana sanad pendapate. Iki pendapate imam iki no kene, iki pendapate imam iki no kene. Kan ngoten ya. Iki pendapate Ibnu Hajar, iku pendapate Imam Romli, iki pendapate Imam Nawawi, iki pendapate Imam Rafi'i dan sebagainya. Harus kita sandarkan kepada ulama ashab madhab Imam Asy-Syafi'i karena kita mengikut madhab Imam Asy-Syafi'i. Gini kok kita nderana Imam Asy-Syafi'i karena yang diajarkan guru kita kepada kita adalah madhab Imam Asy-Syafi'i. Yang ngoten nggih. Qoma fina. Jadi selama masih bermadhab itu salah satu ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Asalis utawis hadis sing nomor 3. Qoma jumeneng fina ing dalem kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ala eling-eling. Inna man sak temene wong qablakum kang tetep ing dalem sedurunge sira kabeh min ahlil kitabi nyatane saking ahli kitab. Iki lho ahli kitab. Ahli kitab iku wong sing ijeh nganut ajaran sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli kitab. Aja ahli kitab dimaknani sakarepe dhewe niku boten, ya. Wingi rame kira ana pernikahan beda agama niku lho. Gawa-gawa ahli kitab niku boten pas. Ahli kitab niku wong sing ijeh nyekeli ajarane Nabi Isa sing asli. Betul nggih? Sing ijeh nyekeli ajarane Nabi Musa sing asli niku ahli kitab. Niku ahli kitab sing ora ana tahrif, yang tidak ada perubahan. Sing ijeh ngimani Kanjeng Nabi sebagai nabi akhir zaman, ngoten nggih? Yang mengimani bahwa Nabi Isa itu sebatas nabi, bukan anak Tuhan, apalagi sebagai Tuhan. Niku ahli kitab. Orang kok sing ngarani Nabi Isa sebagai anak Tuhan itu bukan ahli kitab. Ngoten nggih? Ahli kitab itu orang-orang yang masih memegang ajaran utusan sebelum baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iftaraku padha kapecah sapa ahli kitab alasnataini ing atas alasnataini wasabrina ing atase 72 milatan apane agamane. Wa inna hadhil ummah lan satamane ikilah umat sataftariku iku bakal kapecah ala salasin wasabrina ing atase 73 sintani wasabuna utawi 72 finari iku mampir nang neraka dhisik wa wahidatun utawi sing siji sak kelompok fil jannati iku langsung mlebu swarga wa hiya utawi wahidah al jamaatu iku golongan sing derekno para sahabat. Otomatis kapan derekno sahabat ya derekno Kanjeng Nabi. Sebab sakniki akeh kelompok golongan sing namung derek Kanjeng Nabi tok. Mari kita kembali ke Quran, Quran dan hadis. Orang derekno para sahabat niku boten termasuk Ahlussunnah wal Jamaah. Takrif hadis ingkang sampun kita waos. Tafsir Sawi Sahifah Khamsah wa Khamsin Juz As-Sani. Niku pengambilan referensinya. Qala jawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salam muga-muga paring tambahi rahmat takdim Allah sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan paring keselamatan sapa Kanjeng Nabi. Innallaha satamane Gusti Allah la yasma'u iku ora nyepakatake sapa Allah ummati ing umate ingsun
Umat niki maknane mujtahid. Nggih. Umat niki maknane mujtahid, boten umat sembarangan. Nggih. Ala dolalatin ing atase kesesatan utawa kesasaran. Makanya kita wajib bagian derek madhab, wajib, tidak boleh. Kowe tek ngono nganut sapa, ora anut sapa, ngono iku boten angsal. Hukume derek madhab niku wajib. Salat kita niku kudu didasari atas madhab. Wudune cara madhab Syafi'i, salate cara madhab Syafi'i, kira posone cara madhab Syafi'i, zakate cara madhab Syafi'i. Niku sing kita dereke. Semua amaliyah yang kita lakukan itu didasarkan atas pendapat madhab. Kenapa harus mengikuti madhab? Karena madhab niki wau wong sing dipilih dening Allah, Imam Syafi'i niku wis dipilih dening Allah, orang yang mampu untuk menerjemahkan nas atau ini loh. Orang yang mampu menerjemahkan ayat suci Al-Quran, mampu menerjemahkan hadis-hadis Kanjeng Nabi, mampu mengkiaskan satu masalah dengan masalah yang lain. Orang yang memahami tentang ijma' yang terjadi di kalangan para sahabat niku mujtahid. Lah kita derek niku wajib. Nek salate ora derek madhab, salate mboten sah. Ngoten. Contoh sing pun nanti kula jelasake riyen nika. Salat cara madhab Syafi'i niku rukun qauli. Ana rukun qauli, ana rukun fi'li. Rukun qauli takbir, ya, Fatihah, tahiyat akhir, nggih, maca sholawat no tahiyat akhir, salam. Niku rukun qauli ten madzhab Syafi'i kudu dirungu kupinge dhewe, ora oleh dibatin. Nggih kudu ngoten niku cara salate kita. Mboten angsal, Fatihah dibatin niku mboten angsal. Salam dibatin niku mboten angsal. Tahiyat akhir dibatin niku boten angsal. Karena kita mengikuti dalam madzhab Syafi'i. Nek dibatin berarti salate tidak sesuai dengan aturan madzhab. Nek ora sesuai aturan madzhab berarti salate boten sah. Aturan memang seperti itu. Jadi dalam beragama itu ada aturan-aturan yang harus kita ikuti. Ada pakem-pakem yang tidak boleh kita langgar. Caranya ngoten niku. Mulane kita belajar, kita diulang Fathul Qorib, kita diulang Fathul Mu'in dan yang lain. Itu dalam rangka menjembatani kita untuk memahami madhab-madhab yang harus kita ikuti dalam beribadah. Poso nggih ngoten. Nek cara madhab Syafi'i niat iku kudu setiap hari. Iku madhab Syafi'i. Nggih. Niat itu harus setiap hari. Nek madhab Malik mboten, niat di awal kok cukup. Madzhab Maliki nggih. Tapi karena kita mengikuti madzhab Syafi'i, niate ya kudu setiap hari. Niat do awalan kok sak teruse ora niat iku mboten sah cara madzhab Imam Syafi'i. Mulane berterangan iku mesti niat. Nawaitu shauma ghadin. Ngoten nggih. Karena kita mengikuti madzhab Syafi'i. Ngoten nggih. Nek madzhab Maliki di awal boleh. Awal Ramadan niatmu sak terus umpama lali ora apa-apa ora niat. Ngono iku madzhab Maliki lho nggih. Tapi karena kita mengikuti madzhab Syafi'i, ya kita harus niat setiap hari. Niat itu kudu diinepno. Inepno maknane sebelum masuk waktu subuh kita harus sudah dalam posisi niat. Ojo ngasih niat bar subuh. Nek niat bar subuh engko berarti posone ora sah karena kita pengikut madzhab Imam Asy-Syafi'i. Memang seperti itu aturan. Tidak boleh orang oleh sakabeh dhewe. Ah sing penting piye? Agama kok aturane. Sehingga aturan sinten Allah Subhanahu wa taala. Tek kudu bermadzhab. Lah memang aturan Quran seperti itu. Quran ngajarno ngono, hadis ngajarno ngono. Kita harus bermadzhab. Tidak boleh tidak bermadzhab. Aturan memang seperti itu. Ala dolalatin wa yadullahi utawi pertolongane Allah ma'al jamaati iku tetep ing atase rombongan. Mulane kita diperintahkan untuk ikut dalam rombongan mayoritas.
Sapa iku rombongan mayoritas yaiku Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah niku mboten nama kelompok lho nggih. Mboten. Ahlussunnah wal Jamaah itu menjelma menjadi apa saja. Iku Ahlussunnah wal Jamaah. Mboten. Ora terus mesti NU niku mboten. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah niku satu bentuk gelok napa? Kelompok utawa golongan sing nderekno Kanjeng Nabi lan para sahabat. Iso NU, iso Muhammadiyah, iso liyane. Nggih. Dingerti sik amaliyae piye? Ngoten nggih. Nek amaliyae memang nyocoki Kanjeng Nabi karo sahabat, ya Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi nek amaliyae kok ora nyocoki sahabat, ngalot Kanjeng Nabi tok, ya dudu Ahlussunnah wal Jamaah. Ngoten nggih. Jadi klaim Ahlussunnah wal Jamaah itu boten terus nama nek iki mesti aswaja niku boten. Kita lihat nggih. Amaliyae piye dan sebagainya. Nek amalia cocok karo kriteria Ahlussunnah wal Jamaah, ya berarti itu termasuk Ahlussunnah wal Jamaah. Dan sementara ini yang amaliyahnya mendekati mirip dengan ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah, ya Nahdlatul Ulama. Ngoten niku lho nggih. Sing mirip banget dengan ciri-ciri aswaja dalam keterangan para ulama itu adalah Nahdlatul Ulama. Traweh, nganut traweh para sahabat, Jumatane nganut Jumatane para sahabat. Nah, ngoten nggih. Penentuan hari rayane, penentuan awal Ramadan nganut pemerintah kaya dene zamane para sahabat. Ngoten niku. Iku ciri-ciri yang sangat dominan dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Mulane ora kena iki mesti aswaja boten, diuti sik kriteriane. NU sing ora ngono ya kaya kok kira ngakune NU tapi ora kaya gambarane Kanjeng Nabi karo gambarane para sahabat. Ngoten kira ono. Tapi secara umum, struktural dan adat yang sudah berjalan di kita lihat iki mirip karo Kanjeng Nabi. Iki mirip karo para sahabat, itu Ahlussunnah wal Jamaah. Mulane bahasane ajaran yang menjadikan Rasulullah dan para sahabat sebagai pedoman. Ngoten nggih. Bagaimana kebijaksanaan Sayyidina Abu Bakar dalam menghadapi permasalahan. Wong Ahlussunnah wal Jamaah niku kudune bijaksana, aja gampang nesu. Niku Ahlussunnah wal Jamaah. Wae Sayyidina Abu Bakar niku luar biasa niku. Dihadapkan dalam masalah apapun dengan kebijaksanaan beliau terselesaikan. Bagaimana ketegasan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku ketika sudah menjadi khalifah niku bijaksananya luar biasa. Kemaslahatan umat, rakyat, masyarakat menjadi hal yang diutamakan. Bahkan Sayyidina Umar dalam satu riwayat ketika beliau selesai masa jabatan itu mboten gadah napa-napa. Orang duwe rekening, orang duwe tabungan, orang duwe celengan. Bahkan klambine niku ana tembelane. Kelas khalifah lho niku. Sayyidina Umar itu berhasil membangun perekonomian yang luar biasa. Jadi perekonomian dalam Islam itu majune nang zamane Sayyidina Umar. Niku sangat luar biasa. Tapi ketika beliau melepaskan jabatan sebelum diserahkan ke Sayyidina Utsman, niku mboten gadah napa-napa sama sekali. Griya niku mboten gadah. Omah lho ora duwe. Omah dinas semua. Celengan tabungan ora duwe sama sekali. Bahkan ketika dihitung niku enten tinggal wong loro. Loro iku pembantu bahasane nggih. Siji tukang kebun, loro khodim. Tukang kebun ngertos kebun nggih. Tukang kebun sing kerja main niku lho. Tukang kebun karo siji pembantu. Itu pun mau diserahkan kepada pemerintah. Jadi ketika beliau keluar dari pemerintahan niku mboten beton apa-apa. Luar biasa niku Sayyidina Umar. Padahal di zaman pemerintahan beliau perekonomian niku luar biasa. Wakilah kas negara saat itu sampai ratusan miliar. Nek saiki dihitung niku. Kas negara ketika Sayyidina Umar memimpin itu sampai ratusan miliar, bahkan sampai triliunan. Beliau keluar dari jabatan tanpa membawa 1 sen uang dari
negara, milik ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Utsman ketika menerima pimpinan niku sugih piyambake niku pun Sayyidina Umar niku sugih. Ketika menerima jabatan dari Sayyidina Umar niku sugih piyambake pun. Mulane beliau tidak menerima gaji dari pemerintah Sayyidina Utsman. Jadi gaji tidak menerima sepeser pun karena beliau sudah kaya. Mampu membedakan mana bisnis negara, mana bisnis pribadi. BUMN biasanya kira. Mana BUMN milik negara, mana usaha pribadi. Mana itu lek tender ya ora jek kok teko perusahaane dhewe mboten. Niku Sayyidina Utsman radhiyallahu pindah ke Sayyidina Ali dengan kemaslahatan umat sebagai prioritas utama sampai terjadi beberapa peristiwa yang menghebohkan itu. Dan itu loh contoh yang harus kita ikuti. Akhlak karakter dari Khulafaur Rasyidin sajane yang gambarno Kanjeng Nabi gitu. Tapi lebih dijabarkan di para sahabat Khulafaur Rasyidin. Makanya nek kita maca sejarah secara lengkap niku mboten cekap, nek kita maca sejarah Kanjeng Nabi tok niku kurang. Sirah Nabawiyah sejarah Kanjeng Nabi sejak kecil bahkan sebelum lahir kan santen ya niku. Sebelum lahir Kanjeng Nabi wafat, kita baca bagaimana perjuangan beliau dalam berdakwah. Badhe Kanjeng Nabi wafat, sampean terus maca sejarah Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Nanti akan melihat Islam secara utuh. Sehingga tidak akan menjadi orang yang radikal. Muatane kata lagi. Nek macane lengkap, mesti pikirannya luas. Nek macane lengkap, pasti akan berpikiran secara modern. Mungkin macane ora lengkap patake niku nggih. Sing wong rada keras-keras niku nggih. Membaca tidak lengkap, hanya satu potong tidak membaca yang lain. Lupa kalau ada masa khalifah dan lupa kalau Kanjeng Nabi nate dawuh alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Cekelono sunatku Kanjeng Nabi lan sunnah khulafaur rasyidin sing entuk pitutur saking Allah Subhanahu wa taala. Kita di kenderek jamaah Ahlussunnah wal Jamaah. Man utawi sapane wong sadakan di ora gelem melu jamaah nggih, ora gelem kumpul-kumpul karo wong dan sebagainya. Dhewe mazhab dhewe pokoke lah ngoten nggih. Nggih mazhab dhewe ora nganut aturan-aturan sing ana nduk mazhab Syafi'i. Nggih ngoten nggih. Jadi ora nganut mazhab-mazhab dalam Islam. Takoki madzhab apa? Ora madzhab-madzhaban iku wong mansyadah iki maknane ya. Mansyadah iku maknane wong sing ora madzhab-madzhaban. Kowe melu madzhab sapa? Ora sapa-sapa. Imam Syafi'i ora. Hambali ora. Hanafi ora, madzhabku dhewe. Dadi mansyadah. Sada mongko bakal dhewe finari ing dalem neraka. Fa idza qa'a mongko ing dalem nalikane tumiko al-ikhtilafu apa persulayan. Fa'alaika mongko ngikutono sapa sira bisawati kelawan golongan al-a'dhami kang terbesar. Sapa iku Ahlussunnah wal Jamaah. Kita wis ketok kok di Indonesia sing terbesar sapa? Ini kan wis ketok. Nderek iki mawon selamat pokoknya insyaallah. Ma'al haqi ing dalem sertane kebenaran wa ahlihi lan ahline hak. Jadi hitungane niku mboten kok secara kuantitas. Bukan berarti sing paling akeh niku sing paling bener niku mboten. Nggih, sing paling akeh sing paling bener niku mboten. Momene zaman saiki kira sing barang akeh niku malah biasanya sing perkara sing aneh-aneh biasanya pengikutnya malah sing akeh biasanya kira. Kita kembali ke Allah, ngerti ajarane piye. Ngerti sing dilakoni kaya apa. Nek sing dilakoni wis menggambarno Kanjeng Nabi, menggambarno para sahabat dan jumlahnya adalah mayoritas kita ikut di situ, maka kita akan selamat. Di antaranya kata salat jamaah itu. Salat berjamaah. Ciri Ahlussunnah wal Jamaah itu berjamaah. Salate berjamaah, ngoten lho maknane iki. Salate berjamaah.
dan sering-sering duwe jam iya niku ciri Ahlussunnah wal. Karena apa? Masih merasa membutuhkan orang lain. Ora rumangsa iso urip dhewe. Manungsa niku boten saged urip dhewe niku boten saged. Wong wis aslul khilqai ngoten kok. Kita niku makhluk sosial. Tidak bisa hidup sendiri. Kita butuh berjamaah. Makanya kata jamaah itu kata jamiah napa mawon. Sing penting isine sae ngoten nggih. Isine sae. Niku kita derek, kita niati berjamaah sareng-sareng karena ten zamane para sahabat. Zaman sahabat itu kata jamiah. Ana jamiah dzikir, ana jamiah taklim. Jadi zaman Kanjeng Nabi niku ten Masjid Nabawi niku kata jamiah nglumpuk sahabat niku. Ana sahabat 7 ngumpuk ngoten niku dzikir. Ana sahabat 8 niku taklim belajar maknane Quran dan sebagainya. Kanjeng Nabi niku sering lewat. Badhe niku Nabi lenggah ten jamiah taklim. Badhe niku ngadeg lenggah ten jamiah dzikir. Makanya sampai beliau dawuh, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu wa ma hiya ya Rasulullah? Qala khilatul dzikri. Riwayat yang lain qala majalisul ilmi. Nabi nate dawuh ngoten. Nalikane awakmu kabeh nglewati pertamanan swarga. Pertamanan swarga sing nang donya. Sahabat kaget, Kanjeng Nabi, swarga kan ten akhirat. Donya kok wonten pertamanan swarga menapa jeneng Nabi? Nabi jawab, khilaqul dzikri majelis dzikir. Enten riwayat yang kedua, majalisul ilmi, majelis taklim. Niki raudhatun min riyadil jannah. Maknane napa? Wong-wong sing gelem hadir kok majelis ilmu lan majelis dzikir iku wong sing diridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Makane bahasane fartahu. Fartahu niku maknane nikmatilah. Idza marartum ing dalem nalikane nglewati sapa sira biriyadil jannah kelawan pertamanan swarga. Riyadun niku ora prima taman cilik lho. Riyadun niku maknane kebun gedhe niku. Swarga niku fartahu nikmatilah. Ngerti etak niku makna asline niku sampeyan ngerti ya apa sapi sing dicolno nggon apa nggon tanah sing ana seperti watan niku lho. Lah niku etak. Kaya dene sapi sing dilepas nang nggon sawah sing ana sekete waki juju. Nikmatilah. Karena di majelis dua itu, majelis ilmu dan majelis dzikir, doa diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lha niki jenengan kok ndonga, kira amin diijabah dening Allah. Niki termasuk majelis untuk donya sing diridhoni dening Allah. Maknanya pripun? Di majelis itu Allah menurunkan rahmat, Allah menurunkan maghfirah, Allah menawarkan doa-doa kepada hadirin. Senajan sing hadirin ora ndonga dikai perkara sing apa dikarepno dening wong iku. Dadi ngene, wong iku ibadah. Wong ibadah kok ora ngasek kok berdonga niku dikai luwih akeh daripada wong sing ndonga. Kadang ngoten niku. Ibadah iku ndonga asline lho. Salat niku ndonga asline. Salat niku ndonga. Poso niku ya nek dimaknani dalam arti ibadah itu doa dari napa awak kita niku donga njaluk kawelasane Gusti Allah, njaluk maghfirah Gusti Allah. Makanya besok nek kapan no akhirat ya ternyata niku tangane ngomong gitu, sikile ngomong, mripate ngomong dan sebagainya. Ngoten niku sur akhirat kita kabeh Gusti kula nalikane Ramadan 1432 kira 1443. Oh, Gusti kula nalikane tahun 1493 niku dijak poso temenanan. Oh, seumpama. Kula dijak poso temenanan. Kula mripat nggih kula. Dadi ngoten niku. Jadi semua akan bersaksi atas ibadah yang kita lakukan. Gusti kula drijine dikir terus. Piyambake jarang nganggo tasbih. Kula gak ada guru niku nek wiridan niku mah niki tekukan niki lho.
Kalau ada guru jarang ke tasbih. Jadi nek jare nek kriya yo, nah aku ke tasbih, kok seksine yo tasbih. Nek tasbih ilang, seksine ilang. Ngoten kan ini kalau ji ngoten iki. Kan sekawan lagi. Ji ro lupa, papat ping papat kan. Papat ping 16. 16 tambah kan 3 loro niki. Tambah si kan 33. Ngoten niku. Dadi seksine niki besok seksi. Di antara rahasia nek dikir ora nggo tasbih kanggo tekuan tangan iki sok ben dadi seksi Gusti kula driji niku nggih wirid dikir terus Gusti maca subhanallah 33 niki kula niku di antara mane ada sebagian ulama sing memang dikire niku ngangge aston iki tapi ada sebagian yang memang menggunakan tasbih yo tasbih yo iki mesti ngoten lho nggih tasbih kan memang ana kenikmatan tersendiri lho tasbih niku nek dikir kadang beda rasane karo nek niki. Kan memang bisa langsung ora terlalu nek kan kabeh kan elek piro iki mau. Tasbih kan mboten enak niku. Memang beda nek sing bar salat kan iso 33. Nek sing wis 100 jajal. 100 ki ping 3 kadang wis ping piro iki mau. Ngono lah. Tambahin ngoten niku. Kan hitungan macam-macam. Memang beda-beda cara kita untuk beribadah. Pokok sing penting ana tuntunane, ana aturane, ana sing diikuti. Ora oleh sakarepe dhewe. Karena Islam itu ada aturan, ada undang-undang yang harus diikuti. Ma'al haqqi wa ahlihi lan sertane ahline hak. Rawang riwayatake hadis At-Tirmidzi sapa Imam At-Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Sumaqala ad-darsu asani pelajaran sing kedua alamatu ahlussunnah wal jamaah nerano tondo-tondo ahlussunnah wal jamaah. Al-Fatihah. Ya jamaah ya Islam. Surah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konek rota tengah dia. Betul betul. Allah. Katam tanggal piro kowe? Sak katame. Pak.